menengo bro menengo aku ki karo ketenggengen soalnya ternyata wong Paponan ki ayu-ayu alah sing elek rasa melok keplok memang di rumahmu nggak ada kaca sing ayu tok gak bahaya wong kesempatanku yo nek ngene ki tok kok yo ijen beb padha wae rumangsane kene orang ngerti ngono to padang bulan iki asline sing padang ya mripate bulane apa sing padang padange kaya rina ketoke ndiluk ning lirik rembulane aku teko tak inceng teko mobil oh Habibe ngelirik kae aku gayane padang bulan padang padha wae oh, Habib juga manusia kok kecuali nek orang normal menang asli aku gak nyangka kok iki wong Temanggung iki padahal pegunungan to iki lho kok wonge mening-mening iki iki apa mripatku ya sing salah ya Allahumma sholli ala Muhammad ngapunten bapak-bapak ngeten iki kersane jamaah mboten ngantuk nek wong wedok iki nek dilem ayu kan terus ngono tapi mbok ilokke elek ya langsung sringkut-sringkut sledot mulane bapak bojone sampean arep dijak lunga kok takon bapak aku nganggo baju nduwuran iki karo ngisoran iki apik para bapak wis ngono ora usah kokean ngomong ngono tok kok wong itu jentit ngono samane arep ngritisi kalem-kalem wae dek apa bu apa yang leh nyeluk samanku tambah ayu tapi nek wedaan kandelen sithik asline ayu sampean ning nek wedaan kandelen sithik karo lipstike lho kabangen engko terus sik ya Mas ya sik ya tak mlebu aku kadang wong lanang ora kok wong wadon ge wis make up demi siapa kalau bukan demi suami biar kalau lagi jalan bareng suaminya bangga punya istri yang cantik kan gitu Bu nggih gara-gara kesel ngenteni suwe ayo nang cepet sik to ya nganggo jilbab lo nganggo jilbab kurang diluk sik enteni nguweni ngene sak ayo iya ya sik diluk ya bareng metu glodak ngono sing lanang langsung oleh macak arep main kethek ogleng nondi wae iya ya nesu ngambek balik mlebu kamar lawang ditutup brak jero kamar wis blek mengkurep wis lha wong wedok ki nek ngambek nesu kan mengkurep gayane lah nek wis mengkurep ngono ku cutik-cutikane angel mbok najan dicutik nganggo linggis ora kena apa maneh linggis mundhek kuwi sing pengerten makane tak lem ayu niku langsung